ngrungokno suarane Mbak Elisa iku mau Teles kabeh lho Del kanyepen. Ya benteles iku mau lho keceplok peceren iku mau. Iya. Ya sakno. Maksudnya ngantek guyu gitu kan. Wes ora masalah ya sayang ya. Iya. Sakno wis ndang mlebu Pak ndang go mulai Pak kondang salin sik. Saake kecemplung peceren nih loh. Langsung aja ditancap kembali bersama artisnya dari Wahyu Manggala. Oke. Kowe iki ngematno aku to, Sek? Iya Del iya. Kok malah ngingeti wong iku lho yo teles are Sek. Kadarani agak. Saake le Pak. Goleki sandale iku mau mesti lah ya. Iya kan jadi sandale ilang kok Del. Oh lah yo. Eman yo. Karek kok sih. Karek mau siji ning ndi sayang? Hah? Persis anakku. Aku dia anak semono terus sepiro terus boy. Iya, saya. Duwe anak semono lak jajanku ndang entek ya, Sek, duitku. Iya. Lah njaluk jajan terus. Paling yo bangkrut ya. Langsung aja ditancap kembali bersama artisnya dari Wahyu Manggala. Oke. Bendorang atau bedo melak ya sayang ya. Kita panggilkan kembali bersama Jeng Anissa Olivia. Yo monggo Mbak Anis. Aja guyang-guyu ae Nis, diaturi apa ini Nis? Hah? Mbak Mimin. Ngguyu wong iku mangga kaget dekne malah. Yuk, diaturi apa ini Mbak Anis? Diaturi Cidra lah. Cidro aja. Yuk monggo Mas Subek ada cidro-cidronya bersama Jeng Anissa Olivia. Dados. Sis. Andek rene Nis. Abotan kono kon jungkel sing kono lho panggunge lho. Saake lho kene kuru-kuru kabeh iki tiga. Ser. Ulan, awakmu diet lan. Lemu dhewe lan pelan. Kaya endok. Ser. Karo sapa? Aku. Ora. Mosok ngene saudara kembar ora ya. Sakno. Loro batinku aku ora percaya nanging kabeh iki nyata cetane ngarepe mata yen sliramu kuwi citra panas-panas sih srengenge kuwi kanggo niti awak iki nanging sing panas rasane ngati nulis surat barang aneh-aneh ser pas apa ini mau ser semua awakku sing kudu lunga senajan batin keloro-loro bakal awakku iki bali nemoni sliramu. iya wis tak waca ser Hatiku iki wis lila senajan lara ing jero dada yen pancene wis nasibku kudu pisan karo sliramu. sakno tenan yo wis ben Nis piye to? aja ngantuk Anis Ora kok lan lengku ketak kok cilik mripaten nih ngantuk bukan nambah ngono aku ora percaya nanging kabeh iki nyata sekali ngarepe mata yen sliramu kuwi citra panas-panas sih srengenge kuwi kanggo niti awak iki nanging sing panas rasane ngati nyawang ketatian iki ser Yuk bersama Radio FM oke Garuda dengan Sabar frekuensi narimo 9970 MHz Raja Parang Garuda. Heya. sing kudu lunga senajan batin keloro-loro bakal awakku iki bali nemoni sliramu. Hatiku iki wis lila
bersama Jeng Irulia. Yo. Iya. Ayo Rul. Raja FM radione Parang. Oke. Bangetan iku ora kok lerekane. Lah apane? Awakmu. Awakku gene. Awakmu banget kaya biting. Biting ya biting artinya apa? Babi nglinting. Saya lemu aku sesek. Padha. Ngene iki mertandakno ayam sayang. Ayam, Del. Nek ngene iki bedino ya ngene iki entuk-entukane diopeni karo pindah-pindah terus yo ngene iki entekane sayang. Mangane enak ya, Del. Mangane terus ora ora itu karuan. ada toprake laris dadi ayam. Iya wis sayang ya sayang. Prai. Prai kene. Utangku numpuk. Utangnya numpuk. Oke kurang pinter kok. Ngono ku ilmuku tiru tak kandhane. Ilmune sing kepiye, Del? Candel-candel radio TV. Ngono sih. radio TV. Ora di duit dol sitak-sitak ngono sayang lah kayak kurang lincah aja nih. Iya. Langsung aja kita bergoyang-goyang kembali bersama artis dari Wahyu Manggolo. Oke. Ya. Ditancap kembali bersama Jeng Mimin Aneka Simpati. Nusantara. Yo, moga Mbak Mimin diaturi apa itu Mbak Mimin? Neng kene lah. Sama Raja FM. Neng kene kok goleki rono to. Iya, diaturi apa ini Mbak Mimin? Diaturi oplosan lah. Ora iso ndek awan nang ketok ana pamundutan ngidam pentol kok, Mbak. Iya. Eka biasane. Eka aja ya wis gak apa-apa nek ngono. Yuk monggo diaturi ada oplosan bersama Jeng Mimin Aneka Simpati Nusantara. Yuk monggo. Ayo Le. Ser. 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 Ayo Lan. Koselan. Ayo Kak. Dodi audio. Panteng terus gelombangnya yo. Raja FM dengan frekuensi 99,70 MHz. Panteng terus gelombangnya. Radione Parang Garuda. Oke. Sabar Narimo Production. Karek. Dodi Audio Sound System. Ayo sing padha. Ayo jogete sing padha. Ser. Ya cepet kemarin. Ser.
oplosan oplosan Wahyu Manggala. Ana apa sayang? Wahyu Manggala ana apa? Oke selalu. Bersama Sutrat Pagoda. Oke. Seka-seka se. Are. Aku sing padha kelempangan uga akeh sing ditumpake ambulan Sakno. kebetulan Lho. Hei. Yo mari yo saleh-lehno aja diterus tutup penepatamu tutup penaoplasanmu eman nyawamu aja mbak terus ora ana tutup penepatamu tutup penaoplasanmu eman nyawamu aja mbak terus mirigane ora ana gunane Oplosan. Sakno. Iya. Oke. Santai wae, Bro. Panteng terus yo. Raja FM. Radione Parang Garuda. 9970 MHz. Are bro. Iya. setan apa orang yang mendem iku bisa rusak pikiran Seka-seka se. jadi cepet kemarin ono mendem cinta Sano. Sabar narimo. Oplosan. Seka-seka se. 99,70 MHz. coba sampai kelempangan uga akeh sing ati tumpake gledekan ya wis ben ya wis ya wis cukup anggonmu gendeng iso mari-mari yo iso leren-lereno aja diterus tutup matamu tutup perasaanmu eman nyawamu aja mbak terus ganti ora ana gunane
oplosanmu eman nyawamu ojo mbok terus ke margane ora ono gunane oplosan sakno Santai wae, Bro. oke wae bro ser ciawis menika sampun diaturi ada oplosan ya sayang ya penyanyi iki mau kurang piro sapa karo sapa Eka karo Wulan ya. Jo Mbak Wulan durung ya sayang ya. Ditancap kembali bersama Mbak Wulan dulu aja. Oke. Bersama Jeng Wulan Sari. Yo monggo Mbak Wulan. Aja ngantuk to lan kita kok ngantuk ae wae. Lempok lan waduh. Lempok ya sesuk ya dipijetno lan ben gak lempok ya. Diaturi apa ini Mbak Wulan ha? Diaturi ngamen 8-8 wae. Ngamen 88 golekmu sing gak duit lah. Iya yuk monggo diaturi ada ngamen 88 bersama Jeng Wulan Sari dados. Monggo tak jak ngamen ngene daleme Pak sapa iki mau sek? Pak Kardi ya sayang. Hah? Sunardi tak jak ngamen daleme Dek Agung ya sayang ya. Yuk monggo diaturi ada repot dunguku ayo monggo diaturi ada ngamen 88 dados dunguku lempok kan apa nyerempet sithik ae kok suaramu banterno golan aku ben rung godok ini sayang ser aha esek Production Wahyu Manggolo esek-esek Dodi audio sakit Sak botol rom
botol iku ya wis biasa. telung botol patang botol Jare nambahi jar mang botol 6 botol iku luar biasa. pitung botol 8 botol Aku pengen ser oh aku oh aku oh aku oh aku oh aku oh aku esek esek dirati disorong. Bondo cepet terupaku orang gengan. Demi bagi susah. Mending delok video Maya. Aku macet kelas sekolah. Gara-gara ora ana biaya. Tinimbang nganggur golek duit namene ngabuhe. sak botol rong botol Iku ya wis biasa. telung botol patang botol Jare nambahi jar mang botol 6 botol iku luar biasa. pitung botol 8 botol Orang mlebu penjara sak botol rong botol iku ya wis biasa. telung botol patang botol Jare nambahi jar mang botol 6 botol iku luar biasa. pitung botol 8 botol Orang mlebu penjara Heh, heh. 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 Heh, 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 heh. Ha, ha, ha. Iya. Ha, ha. Terima kasih banyak Mbak Wulan. Oke. Wis. Penyanyine kurang siji sek. Sapa kuwi, Den? Jeng Eka wis. Eka. Ning iki bingung sayang. Kok iso ngono? Diaturi nyidam pentol apa reokan iki bingung iki pokoke yo Piye? Mbak Eka. Diaturi Ayo, yang Mbak Eka. diaturi apa sayang Nyidam Mbak Eka? pentol ae, Nyidam Mbak. pentol ae wis. Wis nyidam tenanan iki ya Eka ya. Yuk monggo diaturi ada nyidam pentole bersama Jeng Eka Sri Rezeki Dados. Yo. Monggo lek subek ada nyidam-nyidame yo. Bakal pentol iki mau wis buka ta ora leh Kakak? Wis tutup, Mbak Ela. Wis tutup alah lawang ancene wis jam 1 kliwat tok Kakak ya wis tutup bakule. Yuk monggo diaturi ada nyidam pentolan bakso dados. Nak ngono tak tumbesno sesuk ae ya sayang ya. Oh, Mbak Ela. Oke, yuk monggo langsung aja Mas Ari dados. Iya. Ser. Oh. Dorong mata iya. Lo de lo lu. Hai. Metel-telolan bendino ngiler jarene nyidam sak jaluke kudu keturutan iki nyidam apa kesempatan Esek-esek Aku ya. nanggo gawe wong turu. Ngeri wae mangko kowe nesu. Ser. jebol nyidam medal mendal ta iya Pendal apa tayo? Pendal apa Eka? mendal ning ndok iya Oke. Ser. tak turun mah yo cah ayu bojoku sing ayu dhewe Kendang ngomong apa sing wong kepingini kendang tak turuti Ser. Jadi kudu keturutan. Aku pengen pentol sing enak endake. Aku pengen pentol sing double endake. Aku pengen pentol. Endok. tak turuti mah kowe pengen pentol Sing enak endake. kowe pengen pentol Double endake. kowe pengen pentol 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 Endok. po aku tol pentol kono mine Oke Mas. Ser. remaja Raja FM
MHz. Ya wis cah ayu, bojoku sing ayu dhewe. Ayu dhewe, kadang ngomong apa sing wong kepingini, kadang tak turuti. Pengen pentol, kowe pengen pentol, Endok. ayo Wahyu Manggala bergoyang. Dodi Audio. Oke. Sabar Narima Production. Bojoku meteng telung wulan, bendina ngiler jarene hidam. Sakjane kudu keturutan, iki nidam apa kesempatan. Oh iya. Lodi nesu, raga diweki, ya nesu dah ya. Ya wis cah ayu, bojoku sing ayu dhewe. Apa sing kok kepingin? Pengen pentol, kowe pengen pentol. Endok. Jaluk sing pentol dobel ndok tur ana mine, tak turuti Nurma. Saiki diaturipun sepisan kas karo ngenteni Mbak Yuni bermani ya sayang ya. Iya, Den. Pamundutan saka rokok rindang ya. Apa? RD rindang ya sayang ya. Diaturi ada Reok Ponorogo. Dados, yuk monggo Mas diaturi ada Reok Ponorogo. Sumangga yuk. Bersanajeng Ela Budel mati. Ah, masa aku mau saya nyanyi sak ceritan mau Irul lah ya. Ayo. Mbak Irul, Reok. Ah, cuma mamang lho, aku nek mamang ngene iki terus medeni wong ngene Irul, kowe Irul. Piye? Iya kok Kak, kasih jawaban dong. Ya jajal lah. Oh, ana jajal barang acarane lek. Latihan lah. Ngincipi sayang, ngincipi ya. Ya. Ser. Ramene.
Ayo yo. Sampai dino ya dua dan wayu nih ra karuan to Mbak Ayu.